iki rek sego wis mateng. Bluke ya rek ya. Nah, iki sope. Sop iga. Wah. Iki kerupuke koyo wis nang restoran ae rek ya. Nah, iki iga rek. Sop iga mbek pentol. Ameko. Ayo rek kancani aku. Makan pagi sarapan madang sop iga rek. Ya dhewe ya rek ya. Kena nang restoran iki wis mungkin totalnya $30 atau $200 rek. Yeah, I make YouTube TV later. Hello, rek. Saya ki sarapan ya. Aku sarapan. Bismillahirrahmanirrahim. Sarapan. Iga sop. Oh,
Ya, wis sore ya suwon sing ngancani aku vlog wong kampung nang Australia edisi sarapan. Sop ikan.